Aja turu neng ambenku. Taun 1970, Sujo sing makarya minangka tentara ana Kodam Jaya Jakarta dipindah tugas menyang Kodim Kebumen. Sujo temtu wae mboyong bojo lan anake 4. Nalika wis tiba mangsane, Sujo sak keluarga banjur pindahan menyang Gombong. Nanging merga asramane wis kebak, dheweke ora bisa ngajak anak bojone. Kanggo sauntara, anak bojone dipapanake omahe kenalane ing Gombong. Sujo banjur budidaya golek kontrakan omah. Ora gampang golek kontrakan omah. Jalaran ing Kebumen arang-arang ana omah dikontrakake. Pancen ya kutha cilik. Upama ana omah sing dikontrakake, ora diiklanake liwat koran. Mung sarana gethok tular. Dadi ya kudu takon marang makelar utawa njaluk kon golekake. Kaya sing kedadian marang Sujo. Sinambi miwiti dines neng Kodim Kebumen. Priya sing pawakane gedhe dhuwur, pakulitane sawo mateng lan rupane ganteng kuwi. Nyambi mati-mati golek kabar bab kontrakan. Takon kono kene. Apa maneh dheweke wong anyar ing kutha Kebumen kuwi. Ora duwe sanak sedulur. Sing dikenal mung kanca tentara sing dines ing kono. Sarta tukang becak sing kulino mangkal ana ngarep markas. Tukang becak iku nawani omah sing jarene dikontrakake. Sujo sarujuk nalika diajak niliki. Nanging bareng tekan omah sing jarene duweke bos bathik kuwi, Sujo kuciwa. Omahe pancen apik lan amba, nanging rega kontrakane jebule larang. Uga njaluke langsung 3 taun. Sujo ora duweni cukup ragat kanggo mbayar kontrakan omah gedhong kuwi. Duit saka ngendi? Sidane bareng rembukan karo bojone sing jenenge Siti. Wong sak kloron mutusake golek kontrakan liyane wae. Kontrakan sing ora omah gedhong, sing penting amba lan regane murah. Rezeki ngono jarene simbah ana wae dalane. Kaya sing dialami Sujo. Dilalah awan kuwi nalika Sujo lagi mangan awan ana kantin Kodim. Dheweke dicedhaki dening Bu Kantin. Mas Sujo, napa leres jenengan sampe pados griya kontrakan? Takone. Sujo mantuk. Napa jenengan ngertos griya sing badhe dikontrakaken yu? Panelesihe. Enggih. Kula gadah sederek bakul ten peken. Unggele wonten griya ingkang dipun kontrakaken caket peken. Yen jenengan kersa, mangke sederek kula sagah ngeteraken ningali griya kasebat. Nggih yu, pinten regi kontrakanipun griya menika setaune? Bu Kantin nyebutake rega sewa sing kalebu murah. Nganti Sujo perlu takon meneh. Apa kupinge ora salah krungu? Pinten reginipun wau yu? Bu Kantin nyebutake meneh regane kontrakan. Regi kangge setahun menika, kandhane. Cocok iki, batine Sujo. Dheweke pancen golek kontrakan omah sing bisa dibayar setahun wae. Mengko yen kerasan lagi diperpanjang. Ngono rencanane.
"Pripun Mas Sujo? Sarujuk mboten?" "Perkawis regi kula sarujuk yu. Nanging kula nggih perlu nyumurupi wujud griyanipun." "Nggih, mestinipun mekaten toh. Tiang ibarate dol tinuku, menawi cocok nggih ditumbas, menawi dereng cocok nggih pripun malih," tuture Bu Kantin. "Jing napa sederek sampeyan saged ngeteraken kula ningali griya niku yu? Kapan jenengan sela kula saged kengkenan piyambake? Pripun yen benjing dinten Setu mawon ngleresi kula libur?" Bu Kantin mantuk. "Aku kudu ndang entuk kontrakan ben age-age bisa njupuk anak bojoku manggon dadi sak omah." Ngono batine Sujo. Dheweke lega merga sidane entuk omah kontrakan murah. Sakwise nonton kahanane omah sing ditawakake Bu Kantin, Sujo ngrasa cocok. Sedulure Bu Kantin sing aran Tarmo diwenehi tip. Banjur diajak melu ngrewangi usung-usung pindahan. Omah kontrakan iku bangunane separo tembok, separo gedhek. Kamare 3. Bener sewane murah. Nanging jebule nyimpen wewadi. Ngertine nalika Sujo turu neng senthong ngarep. Cedhak ruang tamu. Sawetara wektu Sujo pancen pisah kamar karo Siti merga bojone kuwi lagi nyusoni anak cilik. Bengi iku Sujo sing lagi turu neng amben kayu sing wis cumepak. Ujug-ujug bengok-bengok kami weden. "Aja turu neng ambenku. Aja turu neng ambenku," bengoke Sujo. Siti sing turu ing kamar sebelahe lan mentas nyusoni bayine geragapan tangi. Dheweke enggal-enggal marani bojone. "Ana apa, Pak? Kok bengok-bengok? Apa sampean mentas ngimpi Allah?" pitakone Siti karo nyekeli pundhake Sujo. "Aja nyedak, aja nyedak," bengoke Sujo bola-bali. Aneh, mripate Sujo merem nanging tutuke panggah bengok-bengok. Siti luwih banter anggone ngoyok-ngoyok awake sing lanang. Wekasane Sujo melek, kesadarane pulih. Lungguh lenger-lenger neng amben tanpa nyuwara. Lambene mingkem. Siti ngiling banyu putih sak gelas. "Ngombe banyu sik iki, Kang, ben tenang," ucape karo ngulungake gelas. Sujo manut. Rong ceglukan dheweke ngombe banyu putih. Banjur gelasé diwenehake bojone. Gelas durung nganti ditampani Siti. Ujug-ujug kaya ana wong sing nyampluk. Gelas mencelat ceblok. Pecah ditampani uben lawas. Siti bengok saking kagete. Sujo mencolot saka amben. "Ora apa-apa to, Bune?" ucape sajak kuwatir. "Ora, Pak, mung kaget wae," kandhane Siti. Suarane alon, katon nyoba nentremake atine. "Tak resikane beli ngesek, engko yen ana bocah mlebu mrene ben ora kepidak." Siti jumangkah arep njupuk sapu lan cikrak. "Iya, Bune." Sujo lungguh neng kursi tamu, ngudut sedal-sedul sakwise ngresiki beling. Siti mara lan lungguh njajari bojone. Dumuk tangane Sujo lan takon, "Sampeyan dek mau ngimpi apa?" Ora ana apa-apa, Bune," saure Sujo. Suarane nyimpen wadi. "Aku mau ngimpi Allah. Embuh, aku kok dadi lali karo impenku mau. Mulane to, yen arep turu, sampeyan didonga dhisik. Aku mau kekeselen, mulih jaga langsung blek keturun. Ya wis, yen ngono aku tak ngeloni dian sik." Siti ninggalake Sujo. Nanging Sujo malah nututi sing wadon menyang kamare. "Aku tak turu njoben wae,"
Ujare karo langsung gelar kloso ning kamare Siti sing dipanggoni karo anake ragil. Dene kamar tengah dipanggoni anak-anak liyane. Ora let suwe Sujo turu angler. Esuke Sujo budal menyang markas Kodim. Dines kaya biasane. Siti nang omah olah-olah, umbah-umbah lan ngemong anak-anake. Wayah maghrib Sujo mulih. Dheweke kandha mulih telat awit ana kancane sing tinggal donya lan kudu nglayat dhisik. Siti ngongkon Sujo enggal adus. Gek ndang adus lan ganti pakaian ben ora kena sawan. Kita duwe anak cilik, aja marakake dadi mala, Kang. Pakone Siti. Sujo manut. Sujo budal adus. Baratus nuli mangan. Sakbubare mangan, padha kumpul ning ruang tamu. Sujo kondo yen sesuk arep daftarake sekolah anak-anake. Siti manggut lan seneng bareng ngerti jarake sekolah ora adoh karo omah kontrakan. Mergo kesel mripate Sujo krasa ngantuk lan pengen cepet turu. Sujo munggah amben banjur ngledak. Ora let suwe dheweke wis kesilep. Siti sing lagi ngeroki Eko, anak mbarepe sing masuk angin. Kaget nalika ujug-ujug krungu suarane Sujo bengok-bengok. Siti jenggirat. Nuli age-age ngungak kamar ngarep karo Eko. Katon Sujo isih turu, mripate merem. Nanging lambene bengok-bengok keweden. Siti enggal gugah kaya wingine. Sakwise sing lanang sadar, dheweke cepet-cepet menehi banyu putih. Sujo lungguh denger-denger. Sak temene ana kedadian apa to, Kang? Ora ana apa-apa, Bune. Yen ora apa-apa, kene sampeyan bengok-bengok kaya diwedeni demit. Anu Bune, aku diweruhi pocong. Sujo banjur cerita yen dheweke wis 3 dina iki diwedeni memedi pocong. Pocongan kuwi para mencolot-mencolot njur nindhi dheweke. Siti dadi mengkirik githoke krungu critane Sujo. Sujo njur pindah turu ning kamare Siti. Kaya wingi bengi dheweke nggelar kloso lan mapan turu ning Jubin. Siti ora bisa turu. Dheweke unjal ambekan, mikirake kedadian sing aneh-aneh kuwi. Siti ngundang dukun waskita asmane Mbah Kakim. Mbah Kakim isih tangga sa-RT. Bar maghrib, Mbah Kakim mara menyang omah kontrakan. Njur nyara widakake Sujo sing wis pirang dina kamiweden. Mbah Kakim menehi banyu putih sing wis didongani. Uga kembang boreh sing diblonyokake sak kujur awake Sujo. Ora let suwe, Sujo katon luwih tenang. Mbah Kakim kandha Sujo lagi diganggu dening lelembut sing tunggu omah kontrakan. Kowe iki dibebeda dening bangsa alus sing mapan ana omah kontrakan iki, ngendikane Mbah Kakim. Maksudipun kados pundi, Mbah? Pitakone Sujo. Lelembut kuwi ora rila yen kowe nuroni ambene. Mula uger kowe turu kamar ngarep njur dibleki. Kula kok dereng mudeng ingkang dipun kersakake, Mbah. Siti miterang. Pengen ngerti sak benere ana misteri apa neng omah kontrakane iki. Punapa griya menika angker, Mbah? Sujo nyambungi. Ngene lho ceritane, sing duwe omah iki mbiyen jenenge Sunti. Dheweke tinggal donya neng omah kene. Disime didusi neng kene. Malah neng amben sing kok turane kuwi. Dheweke isih nunggoni amben kuwi. Dadi yen kowe turu ya diganggu. Diarani kowe ngrebut amben duweke. Meketen nggih, Mbah? Siti merinding. Sujo
uga mengkorok githoke. Kowe pengen ora diganggu makhluk alus meneh? Inggih, Mbah. Kula lan simah kula kedah pripun? Sujo nyauri gito-gito. Ayo, saiki amben iki disingkirake. Mbah Kakim ngrapal mantra. Banjur junjung amben direwangi Sujo. Amben didekne neng pelataran. Dening Mbah Kakim banjur digrujuki banyu kembang lan didongani. Nyingkira sira demit saka tlatah kene. Peturon iki dudu duwekmu maneh. Nyingkira, aja ganggu manungsa. Esuke, amben angker kuwi dibuang, dilarung neng Kali Bengawan. Karepe supaya ora ana sing njupuk. Sakwise kuwi, Sujo ora diganggu dening roh sing manggon ana omah kontrakan. Tentrem sak teruse.